Banyak sekali. Kira saya wau niki dalam catur niku niki nembe sugi-sugi. Lah mung gojek ora. Asline Wis. Kok ngerti ngono. Saya tuh mari kae bang kabeh. sing penting kan numpaki, Pak. Iya. Ah, penting numpaki ya udah. Nek numpaki. Kowe ya tak numpak kowe. Dereng. Ya, rasa. Kalau kita lek anu jenengan jak numpaki. Rasa. Iki nek tawa kaya bener-bener. Jane kok wajar. Tesane aku ditolak. Wadah ya saya ora mungkin. Ayo aja dikasih saya. Lah kong atrane yo. Ya udah aja dikasih saya ben bawane. Halus manis nangsa gue nyuara ora penak. Penak iki napa, Pak? Ngono kuwi. Penak iki napa, Pak? Alah wis batuk. Ya ya. Boleh isi podang dadi